ono Mas. Oh, iki penyanyine sudah rungon soalnya. Oke, tentunya masih bersama Dorogo Muda. Ada Bapak Jasmati dan juga ada Bapak Selamat. Peteng rasaning ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa njaga bakal tak jaga yen durung kepisah mereka kuwasa ada ayang-ayang bersama Dorogo Muda. Dan juga masih bersama Angel Rosmala. Supik Pak Jose
tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih